Assalamualaikum guys, selamat pagi. Suasana hujan, gelap, mendung gelap. Hari-hari seperti ini. Hujan terus, anak seminggu ya. Seminggu lebih hawane ngene iki ya adem, gak enak matahari. Ini perjalanan mau ke Trembelan beli plastik. Kalau sekalian Trembelan ya? Lah iya tenang Trembelan tuh lah kan yang itu tujuannya. Waduh. Lah wong ning Trembelan toh. Lah kuwi tuku wak wedhus sih cuman ora tujuannya asli. Tujuan asli tuku plastik toh karo tuku obat. Tuku obatnya ngene sulit sama ning Trembelan. Sulit saya sakit murah. Wis murah. Terus umum. Mau nih apa katanya oke? Video cuma. Ayo. Gemes tapi iya, kamu ada berapa tuh? Kursi kan gak nemen terus kan? Wis barengan ada kue. 3 ya. Nah, kalau delok mendungan dindi ra enak sing enak sing terang. Kayak magrib. Iya kok udan ayo Lombokku. Lombokku lagi lah. Cacaran. Nanti golek cacare mundak nemen. Wis udan ae, murah regane. Sesuk mundur kan dengane kan Rebo to. Aku mundur berarti aku sesuk mundur isuk. Udah isuk. Lek isuk ning sawah iki gak wedi masa udano gak enak beduk. Tapi lek bar beduk aja wani-wani. Kawannya madem. Dingin. Dek iki mah tak kira lek rada pendar lah. Lah kok malah nemen. Dek iki tak si enak ya, si enak pendar. Udannya iso. Lah ya iki mau jam piro? Emang kan udannya saiki. Lah iki Awal. tapi nyemprot kamu ya wis masuk ya. Masuk. Enggak maksudnya kan gange suwi, jaraknya suwi. Padahal karo nyemprot cepet. Wis masuk obate. Sudah sampai di Sre. Damsre. Siapa ini yang mau mandi? Adem-adem. Kita nggak ada cilik adas ya, sing kene iki. Sing iki lho. Damsre guys. Damsre. Kok gak lewat kene? Iki kan malah ra sing dodol gak akeh koyo mbiyen pe. Mbiyen sing dodol akeh. Kena peminin. Berapa? Enggak.
Brambang. Tuku. Tuku aku engko lho. Ora lewat kene. Alah iki mesti ngono kuwi lho. Lah yang kok ora lewat kene. Ngapa lah? Apa aku tuku kok. Lah ngono ki murah lho ya. Daripada sing ngene ngono. Soalnya kurang murah lho. Ning ngono piro? Di 30 lebih na. Tuku setengah kilo. Enggak ada duit. Duit lah. Kayak perumahannya hanya ada kaplingan lho. Wakeh sing ngono wisan. Kok sampean mangan aku mangan ya. Lek omah cilik gak pati wedi. Lah omahku wedi to. Ngetu mah gede wedi kok gaene gede. Lah kayak kecili enak, pawone ora enak. Harusnya nggak pawon tok. Lah yo elek kok aku gak kurang luas kayak nyuplik ra demen aku. Lah tapi belum masih omahe Poniman kan ya gede lho kae. Kan termasuk gede, Bang. Los ngono kae. Kita kombolo. Bolo malah sepi bolo ora kaya biyen. Biyen kene ruame. Cuman biyen jajak mesti liwate yo kene. Ki ngono anak pite gede lho lek udan ngene wedi liwat kene. Brio lagi. Apa tuh, Bang? Sirion kayak mobilnya Mbak Win. Paling Mbak Win iki. Paling Mbak Win. Platnya beda. Mbak Win platnya apa? Plat B, nggak salah. Plat B. Ora tau telepon, ora tau rono, kok dikira sombong. Mbak Win ora telepon aku, ora moro. Sombong piye apane sing disombongne kadang ya ora nyekel duit gila ireng api tam ini menuju arah Jajak. Cilik ya kayak nganu ya. Kayak Ayla. Tapi penak iki karo Ayla. Penak iki. Larang iki lho ya. Mone ada Mbak Win kayak ujuk ngono kuwi ta. Ono kuwi. Jadi Ngomong kira apa? X4. ini Surabaya dulu Saputri ya. Was. Gas, tabung gas, mobil bose dah. Sampai di apa? Jepang. Sendiri Cina. Tuh, cah nom-noman. Nah, sampai di Pro Liman guys. Mendung Kelapa.
sing di apa tuh? Bilangane patung macan, ya. Patung macan Proliman. Ini bakul bakso guys. Ini ayam bakso Putra Solo. Putra Solo. Nanas ya guys. Sana mati jalur nana. Rapi lah nanas ki pencegah. GAGAR. Ini berarti gak deres loh. Terus gini dhewe kan mau kok. Ya. Ini mendung tok. Sendiri. Ini kota Jajak guys. Kota Jajak. Ini mobil apa kok lucu ya? Mobil antik tuh ya. Yang gelabi sampai di perempatan Jajak lampu merah. Tadi nganu berat. Di juga ya karena aku tapi hari kene karo pedatan ya. Ini Supri apa Kirana? Ya, ini Supri Kirana ta? Iya. Satpol PP. Keren mah. Havana. Aku juga Havana iki ndi to? Nu ya ra roh ya aku. Ra tau sapa ngono kuwi. Apa ngopo sapa? Bataras. Rene dah. Udan lho ya. Berarti sing udane bedarang ini dhewe tok lho. Ya mendung cuman gak garing, berarti gak ndek ra udan iki rene. Langgeng Makmur
sekian dulu ya guys.